Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe? Pernah? Aku sabar nek ning kene. Aku mau uneni apa ya apa tak uloni. Wis mundredeg kaya apa? Pernah tak balesi Rono? Enggak. Mak tak endem ning ati. Iso apa nangis? Ora pernah aku curhat karo kanca, enggak pernah aku curhat karo wong tua aku, enggak pernah curhat karo sapa-sapa. Isine mak tak endem dhewe. Biyen sik enek bapakku, aku sik iso ngomong karo bapakku. Saiki bapakku renek. Sapa sing tak sambati ora enek? Kowe sik enek wong tuamu. Lek wis wong tuamu